Ditunggu dan juga dipersilahkan. Mumpung siang hari ini masih bersama Arga saya juga Adinsta, video syuting juga Kondes Audio Sound System. Mas wong ayu tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Oh arep tumeka ngendi katresnan senadyan donya rabi sonampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrenggang kuwasa. Mustika ning ati dong aku siji tresna iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula laput tresna datan kejasake coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyakan yen to aku sira isi nyawiji. Mustika ning ati dong aku siji tresna iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresna datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang siji kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Arga Musiknya Indonesia hadir.
lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu so dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Sudah Mas Kepala. sudah, thank you, terima kasih.